ndi? Nang kursi. Sekali-kali spray putih ngono lho. Putihnya malah cepet reget toh. Nom-noman kok kerja-kerja ae. Kowe iki kerja-kerja ae ngopo? Kerja yo golek dhuwit, piye to karepmu? Kerja tok ra sugih-sugih mumet yo. Tarah yo rung wayahe. Lah kowe kerja malah ngakeh utanganmu ya kaya ngono. Utange nggo penyemangat lah nyambut gawe. Mangane to iki wis dina apa Jumat iki lho, Cuk. Lah kon ngapakne? Sesuk Sabtu Minggu ndang weekend ndang healing cangking ngentasmu gereten kopermu healing ya Healinge nggo dhuwit jembut kok piye? traveling. Dadi nom-noman aja megawe ae. Utekmu ki aja mbok panasi terus butuh adem-ademan. Utang ono dhuwit to, tak nggo healing. Duitmu ning dompet apa mbok gawe apa mbok imboni? Dinggo menata masa depan, ora mikir dolan. Anjay.